khusus Mbak Nuni. Majikan bos wadon. Majikan bos wadon, bos travel. Pimpinan nok. Pimpinan nih, pimpinan Kertawijaya. Iya. Luar biasa. Nukar bekerap, udah gak joget. Ayo Mbak Nuni, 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 tiba ditambah ketiban Anda. Mbak Nuni sayangku, cintaku padamu. Ngomong wismi cinta karo singiku, cuma siji kurang. Bos Karwil Joni, tak tambah hati. Bos Karwil Joni, nah, Pak Hajar. Bos Karwil Joni. Bos Karwil Joni. Bos Karwil Joni. Bos Karwil Joni. Iya. Oh,